berginjong pak bong Dudoyong waludoyong ditegur wong dipikul dodong wah dalah iki dina kayangan Suralaya lagi ana gara-gara ana pangamuke Prabu Yudakala Kresna kang duwe kepinginan ya kuwi njongkeng kapibawane kayangan Suralaya kepengin dadi ratu ngenteni pukulan Bathara Guru wah lah cioko iki para widodara-widodari padha wayang wuyungan iki yen aku ora medhun ngarca padha goleki satriya kang pangawak cemani tak kira ora bakal bisa sirep gara-gara kang ana Suralaya mula-ulun arep ya ki medhun makayangan goleki jeneng kita nggih Nayarana aja kaget pun-ulun Kang Prapta kaki wah iki sing tak goleki Trisang kabirangmu rinangkul kinempet nompit oh berginjong pak bong Dudoyong warudoyong tidak karu wong dipikul dodong wah ora pangkling Nayarana kang ana pangarepan kuwi kasinggihan dawa duka pukulun Bathara Narada aja kaget kaki sira ulun Prabeki ana kene wonten wigatos ingkang kados pundi Sang Hyang Pukulun Bathara Narada mandhap saking kahyangan Prabeki dhateng Anggawura kene ger ngerti yo iki dina kayangan Suralaya lagi ana gara-gara lagi nampa ya kuwi ora mung surat penantang nanging ya kuwi Ratu Buta Prabu Yudakala Kresna saka negara Ndwara Kaesti ya negara Ndwarati iki dina wis ya kuwi ngamuk punggung nedya arep njongkeng kawibawaning Baladewa para prajurit Durandara tanana kang kuwi nanggung langi kridane Prabu Yudakala Kresna mula ngger iki dina ulun mintra saya marang jeneng kita Nayarana supaya gelem dadi jagoning dewa kados mekaten pukulun kula namung sendika ngestaken dawuh dewa bagus yen kaya mengkono rasa dadak kesuwen iki dina uga wanci kang prayoga supaya kowe bisa ngasorake kridane Prabu Yudakala Kresna lajeng wonten pundi papan panggenipun Prabu Yudakala Kresna wah iki dina Prabeki wae ana ya kuwi negara Ndwarawati awit iki dina Prabu Yudakala Kresna wis kondur ana negara Ndwarawati awit ora bisa ya kuwi ndobrak lawang sila matangkep menawi kados mekaten kula nyuwun pamit saha nuwun panggen pangestu paduka pulun ya duga padha digawa ngati-ngati padha aja padha kari ger utawa aja kari derekno adimu utawa sembah ngestaken dawuh paduka Sang Hyang Pukulun
ganjing langit kelap-kelap katon lirik hincanging ngari labalah iki ana bocah gedene mung sakepel rupane cemane rupane ireng merebeki aku Prabu Yudakala Kresna ana negara Ndorati kene. Bocah bagus ngaku sapa jenengmu? Prasajan wae aku ya kuwi bocah Widara Kandhang utawa satriya saka negara Mandura jenengku Nayarana. Banjur ana wigati apa kowe merpeki aku Prabu Yudakala Kresna ana negara Ndarawati ya negara Ndarakasti. Prasajan wae iki dina aku nampa ya kuwi dawuh saka pukulun Sang Hyang Bathara Narada supaya gelem adeg dadi jagone itu. Lah dalah. Wah, jebule dewa ing mujago. Angsang wuse aku ya kuwi kasempatan ngobrak-ngabrik Kayangan Suralaya. Sila matangkep ditutup. Banjur aku bali ana Ndrawati. Lah kok iki dewa-dewa ya kuwi ngajokke jago. Lah dalah. Jagomu gedene sak kepel. Nganti sepira kadigdayanmu? Aja kok mbok sawang ya kuwi dedeke kadigdayane. Coba tonton dajal sepiro digdayamu. Bocah bayi mati dening aku. Burakrasa milih hup ayo milo sakarem ayo kirang-kirang gumuyu ke Prabu Yudakala Kresna. Mbok kira Nayana kalah, kuat nadai pusakaku. Cakra Baksara lakon ilang nyawamu.
Sinuwun. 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 Waduh. Sinuwun Paduka Baca sinuwun. Ora nrimake. Patih Kresneng kok ora maju ing walagan. Sapa aku dawa apa wis mateni ratu gustiku ora ning kadangku sing mateni tunggale Waduh. Loh! Bergenjong bababong duwe bojo ayu moblong ditinggal jagung lah kok dimbatu wong lah kocor oh ya ta sirana ya rana bocah kang sekti mandraguna bisa nanggulangi musuh bisa nyirnake Prabu Yudakala Kresna Nayanana kula wonten timbalan ingkang adhawuh ulun asarane sira kang bisa ya kuwi nyirnake Prabu Yudakala Kresna ana negara Ndarawati mulai iki dina ora ana liya kang ya kuwi pantes dadi ratu ana negara Ndarawati ya kuwi ngganteni Prabu Yudakala Kresna kejaba jeneng sira Nayarana mula ayo nang pepungkuran sawetara ulun paringi busana saka kadewatan nggih Nayarana sedaya saken dawuh ulun jan pantes sira Nayarana ya kuwi ngagem busana kaprabon nggih Nayarana kula wonten timbalan ingkang adhawuh paduka kulun sarene sira wis ya kuwi ngagem busana utawa ngrasuk busana kaprabon sila ya kuwi ganti jeneng ya kados pundi sira ganti jeneng Peparapa Prabu Sri Bathara Kresna nggih.
sembah tuwun dene samanten agengipun nggih menika kanugrahan Jawata dhateng kula Punayarana. Iya ya, Nger. Saiki jeneng kita ganti ya kuwi peparap utawa jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna. Udawa kula wonten dawuh kulun, sira kang bisa ya kuwi nyirnakake Patih Kresnengkala mula ana liya kang ya kuwi wenang dadi patih ana negara Ndorati kejaba jeneng sira. Napa kula saged to? Kula niku namung tiyang dusun, tiyang pertapan kok dados patih wis mesti bisa. Kangger bisa ya kuwi ngetutke ning diwae nderekake Prabu Sri Bathara Kresna kok bisa dadi patih kang pinunjul. Kados mengkaten kula namung sendika ngestaken dawuh. Lah, dak. Biak-biak malah Petruk to Kakang Semar. Ora Narada. Ora apa Kakang Semar? Aku mung ya kuwi nyekseni. Bendaraku Raden Nayarana wis kasembadan ya kuwi dadi ratu ana negara Ndorati, mratandani lelakon Banjaran Nayarana wis rampung. Ayo kanca-kanca padha salin busanane ndang dadi copoti sesuk gen diumbah-umbah Kiman ngono cong. Kula namung nggih menika nyuwun gunging samudra pangaksami dhumateng panjenengan Ibu Lurah dalah sedaya pengarangkatipun saha sedaya kadang-kadang pepunden panitia. Mbok menawi anggenipun Semar sak rombongan nggih menika ngayahi wajib sowan wonten Kelurahan Kedung Jenar menika kathah klenta-klentunipun wonten kital kituling bangsa kula wonten kirang Subasita kirang Trepsila anggenipun kula sak kanca suwun kula nyuwun gunging samudra pangaksami ugi ngaturaken gunging panuwun dumateng Ibu Lurah saha sedaya kadang panitia saha sedaya warga Kedung Jenar sampun kersa maringi rejeki dhateng kula sakanca. Kula namung saged ndedonga mugi-mugi warga Jenar sedaya pinaringan slamet gampil wilujeng srintene miwasa dalemipun amin Allahumma amin. Gampil anggenipun pados sandang kelawan tedha amin Allahumma amin. Mugi-mugi tansah pikantuk berkah pangeran amin Allahumma amin. Sing durung duwe bojo kula donga-dongake muga ndang padha entuk jodoh amin Allahumma amin. Sing wis dongamu kok akeh temen. Ayo padha sesanti. Sekali merdeka tetap merdeka jaya selamina. Akhirul kalam wabillahi taufik wal hidayah waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.